Kalau pagi berarti anak yang jenengan. Anak. Dari jam berapa itu, Pak? Ya sekitarnya ya siap-siap apa? Nyuci-nyuci ya jam 7. Jam 7 pagi. Nah, terus nanti kalau jualannya ya biasa sih siang jam 09.00. Oh, berarti kalau mau ke sini terus langsung ketemu jenengan jam 2 berarti ya? Jam 2 ke atas. Jam 2 ke Ke atas. atas sampai jam 10 malam. Tapi ini esih komplit ya, Pak, isiannya ya, Pak? Nah, di sini macam satu cendol, atau Cendol, kacang hijau, kacang hijau, ini ager-ager, ager-ager, nangko, Nangko. Sing longko itu ini. Iya. Dulu pertama tahun 77 jualannya harga berapa, Pak, seporsi, Pak? Rp20. Tiap hari buka ya, Pak, ini, Pak, ya? Pokoknya nggak ada nutupnya, Nggak ada kecuali libur. hujan awet pagi sampai malam. Iki ye, es campur Mantap Rasa Pak Tasaan sing lokasine ning nggon sebrange Rumah Sakit Kalisari Batang. Seporsi semene mung 8.000 tok, isiane remo-remo kayak ono kacang ijo, terus ono nongko, ono ager, ono roti, komplit. Langsung be ora rasa-rasan Fafiku, rasane wes. Urusane jaluk bismillahirrahmanirrahim. Mergo isiane remo-remo kaya iki ya, dadi dong dipangan ki kaya akeh sensasi teksture sih. Lokasinya persis neng seberangnya Rumah Sakit Kalisari. Nek ben gampang iki tak kei titik Google Map PP. Nganggo diparani lewat Google Map. Rego 8.000 porsine akeh semene dan isiane remo-remo, rasane enak kok iki layak untuk dilebeli enak ora jare-jare.